Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Babu manakibi Quraisyin utawi iki iku pamertelake pira-pira manakibe kaum Quraisy. Hadatsana sapa kuliamani akhbaruna Syu'aibun ari Zuhri qala kana ana sapa Muhammad bin Jubairin ibni Mut'imin iku ya hadisu nyeritani sapa Muhammad bin Jubair. Anahu ing teman setugune kelakuan iku balago tumeka Muawiyah ta ing Muawiyah wa huwa ahli utai Muawiyah iku indahu engkel lintu wa huwa ahli utai Muhammad bin Jubair iku indahu ing dalem sandinge Muawiyah fi wafdin ing dalem utusan ming Quraisyin saking kaum Quraisy. Balago apa anak Abdullah teman setugune Abdullah ibnu Amr ibn al-As iku yuhadisu nyeritani sapa Abdullah anahu ing teman setugune kelakuan iku saya kunu bakal wujud sapa Malikun ratu min kohtona saking kabilah kohton. Pagodiba mongko bendu sapa Muawiyah tu. Pakoma mongko cumerang sapa Muawiyah fa asna mongko ngalem sapa Muawiyah alallahi ing atase Gusti Allah. Bima kelawan perkara wa kang utahe Gusti Allah iku alu ngahaki ikmah. Suma kola nulida wuh sopa Muawiyah amma ba'du fainahu mongko teman setuhuni kelakuan iku balahu tumekoni eng-engsun apa anna rijalan teman setuhuni biro-biro wong lanang mingkum saking siro kabeh iku yata hadda zuna cerita-cerita sopa rijalan ahadisa ing biro-biro hadis laisat kang uraono apa ahadis iku mingkita billahi saking kitabe Gusti Allah Ta'ala. Wala tu'zaru lan ora den nukil apa ahadis an Rasulillah saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faulaika moko te mengkono-mengkono rijal iku juhalukum pira-pira wong budu sira kabeh. Faiyakum mongko wedya sira kabeh wal amania ing pira-pira pengarep-ngarep alati tudilukang nyasarake opal amani ahlaha ing wong kang duweni al amani. Baini mongko teman setuhune ingsun iku sami itu bidangat sopo ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu halidawu sopo Kanjeng Nabi inna hazal amro teman setuhune ikilah perkara iku fi Quraisyin ing dalem kaum Quraisy. Layu ati orangnya troni yim ing Quraisy sapa ahadun wong suwiji illa kabba angin jungkelake hu ing ahadun sapa Allah Gusti Allah ala wajihihi ing atase wajahi ahadun ma akomu ing dalam selakine jumenengake sapa Quraisy adina ing agama hadasana sopa Abul Walidi hadasana Aswim ibn Muhammadin kola sami itu mitangat sopa yang sun Abi Aribni Umar radiyallahu anhumah Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kola dagu sopa Kanjeng Nabi la yazalu ora kingsir-kingsir apa hazal amru ikilah perkoro iku fi Quraisyin ing dalam kaum Quraisy ma bagia ing dalam selagini isih tetep minhum saking Quraisy sapa isnani wong loro
Hadasana hadal amru sami mesti khilafah. Hadasana sopo Yahya ibnu Bukairin hadasana laisu an Ukailin an ibni Syihabin an ibnil Musayyabi an Jubair ibni Mut'imin kola dengu sopo Jubair. Masya itu lumaku sopo ingsun anayo ingsun wa Utsman ibnu Affana. Fakola mongko dawuh sopo Sayyidina Utsman ya Rasulullah. Aktoita paring sopo tuan Banil Muttalibi ing Banil Muttalib wa tarok talan tinggal sopo tuan na ing kita. Wa inna manahnu lan angin pestine utawi kita wa hum lan Banil Muttalib bingka saking tuan iku bimang zilatin ing dalam derajat wahidatin kang siji. Fakola mongko dawuh sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inama Banu Hasyimin angin pestine utai Bani Hasyim wa Banul Muttalibi iku syai'un suwiji-wiji wahidun kang siji. Wa qala lan dawu sapa Allah itu hadatsani Abdul Aswadi rupane Muhammadun an Urwata bin Zubairi qala zahaba budalan sapa Abdullah ibnu Zubairi ma unasin serta di pira-pira menungso mimbani Zuhrota saking Bani Zuhroh ila Aisyata maring Dewi Aisyah. Wa kana telan ana sapa Dewi Aisyah iku arqa syai'in luweh welase suwiji-wiji alaihim ing atase Bani Zuhroh. Likorobatihim krono kerabati Bani Zuhroh min Rasulillah saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadasana sopa bunu aimin hadasana sufyan wa ansadin tahwil. Kola dawu sopa Yaqubu ibnu Ibrahim hadasana abi an abihi kola dawu sopa abihi. Hadasani sopa Abdurrahman ibn Hurmuza al-A'raju an abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quraisyun utawi Quraisy wal Ansaru wa Juhainatu wa Muzainatu wa Aslamu wa Asja'u wa Ghifaru iku mawaliyah piro-piro kang nulungi ing ingsun. Laisa ora ana iku lahum kaduwe Quraisy ilah sapa maulan Pak sapa maulan bendoro. Sopo maulan bendoro dunallahi kang sa'liani Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah. Haddazana sopa Abdullah ibn Yusuf haddazana laisu kola haddazani sopa Abul Aswadi an Urwata ibn Zubairi kola. Kana ono sopa Abdullah ibn Zubairi ku ahabbal basyari luweh demenakin yang menungso ila Isa tamaring Dewi Isa. Badan Nabi ing dalam sa'wise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Bakrin lan Abi Bakrin wa kanalan ono sopa Abdullah bin Zubair iku abaron nasi luweh iku abaron nasi luweh bagusine menungso biha kelawan Dewi Aisyah. Wa kanalan ono sopa Dewi Aisyah iku latum siku orang keker. Orang ngeker sopo Dewi Aisyah syai'an ing suwiji-wiji bima saking perkara ja'agang teko poma ha ing Dewi Aisyah min rizkillahi saking rizkiri Gusti Allah illa tasodakot angin sodakoh sopo Dewi Aisyah. Makulah makodawu sopo Ibnu Zubairi yang bagi sayogjo opa ayu khodayen toden cekel opa alayadaiha ingatasi tangan lorone Dewi Aisyah. Fakulat mongko dawuh sapa Dewi Aisyah ayu khazu ana ta den cekel apa alaya daya ing atase tangan loro ingsun. Alaya ing atase ingsun nadrut utai nazar. Ing kalam tu orang gunemi sapa ingsun hu ing Abdullah bin Zubair. Fastashwa'a mongko jaluk tulung sopo Abdullah ilaiha maring Dewi Aisyah birijalin kelawan piro-piro wang lanang wing Quraisyin saking kaum Quraisy. Wabi akhwali Rasulillah lan kelawan piro-piro pamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khosotan hale tertentu. Famtana'at mongko kacegah sopo Dewi Aisyah. Fakula mongko ucap lahu maring Abdullah sapa Az-Zuhriyuna piro-piro wong bangsa Zuhriyun akhwalun nabi kang dadi piro-piro pamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
minhum iku setengah saking Az-Zuhriyun Abdurrahman utai Abdurrahman ibnul Aswati ibni Abdi Yahuza wal Miswar ibn Mahrumata iza istazanna ing dalam nalikane iza istazanna ing dalam nalikane yuwun izin sapa kita faktahim mongko manjingo siro al-hijaba ing aling-aling fafa'ala mongko agawi sapa Abdullah fa'arsala mongko ngirimake sapa Abdullah ilaiha maring Dewi Aisyah bi asri rikobin kelawan 10 biro-biro kawulo fa'atakot mongko merdika agi sapa Dewi Aisyah hum ing asri rikobin sumalam tazal nuli ora leren-leren sapa Dewi Aisyah iku tuktiku merdika agi sapa Dewi Aisyah hum ing rikob hatta balagot sehingga tumeka apa rikob arba'ina ing 40 pakolat mongko dawuh sapa Dewi Aisyah waditu temen sapa ingsun andi ing temen sedulure ingsun iku jaal tu dadi agi sapa ingsun hina halaf tu ing dalam mangsane sumpah sapa ingsun amalan ing amal amalu kang lakoni sapa ingsun hu ing amalan fa'af rugu mongko rampung sapa ingsun binhu saking amalan babun rupani nazala temurun apa Al-Qur'anu Qur'an birisani Quraisyin kelawan lughati kaum Quraisy. Hadatsana sapa Abdul Aziz ibnu Abdillah hadatsana Ibrahimu ibnu Sa'din an ibni Syihabin an Anasin anna Utsmana ikuda gundang sapa Sayyidina Utsman Zaid bin Sabitin wa Abdullah ibn Zubairi wa Sa'id bin Al-Asih wa Abdurrahman bin Al-Haris ibn Hisham bin Fanasahu mongko nulodo mongko nulodo sapa Zaid ilah ha ing kalimatul Quran ing kalimatul Quran fil masohifi ing dalam piro-piro mushaf wa qala lan dawuh sapa Utsman lirrohti maring pantan al qurasyina piro-piro kang bangsa Quraisy asalasati kang ana telu iza ikhtalaftum ing dalam nalikane persulayan sapa sira kabeh antum ya sira kabeh wa Zaid bin Sabit lan Zaid bin Sabit fi syai'in ing dalam suwici-wici minal Qur'an isa ke Qur'an faktubu mongko nuliso sirokabehu ing syai'in bilisani Quraisyin kelawan lughote kaum Quraisy. Faina mana zala mongko angin bestiri temurun apa Qur'an bilisani him kelawan lughote Quraisy. Fafalu mongko agawi sopa rohti zalika ing mengkono-mengkono faktubuhu bilisani Quraisyin babu nisbatil yamani utawi kikuban mertila ake bangsa ake yaman ila ismaila maring nabi ismail binhum iku setengah saking ahlul yaman aslamu utai aslam ibnu afso ibni harisata muri amri muri amir min khuza'ata saking kobila khuza'ah hadasana sopa musadatun hadasana yahya an yazid muri abi ubaidin hadasana salamatu radiyallahu anhu kala dawu sapa salamah kharajam ya sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kaumin ing atase kaumin aslama saking kabilah aslam yatanaduluna kang panah-panahan sapa kaumin bisuki ing dalam pasar fakula mongko dawu sapa Kanjeng Nabi irmu manao sira kabeh Bani Ismailahi Bani Ismail faina abakum krono temen setuhuni bopo siro kabeh iku kana ono sopa abakum iku romian ahli mana wana utawi engson iku ma'abani fulanin sartane bani fulan li ahadil fariko ini isyaroh maring salah si jine pantan luru fa'am saku mongko ngeker sopo farik akhor bi aitihim kelawan piro-piro tangare farik akhor fakola mongko dawu sopo Kanjeng Nabi ma utawi opo iku lahum kedue farik akhor
Kalu ngucap sopo farik akhor wa kaifalan halika ya apa wa kaifa halika ya apa narmi mana sopo kita wa anta hale utawi tuan iku ma'abani fulanin sartane bani fulan. Kala dewu sopo kanjeng nabi irmu mana siro kabeh wa ana utawi ingsun iku ma'akum sartane siro kabeh kulikum yos kabiani siro kabeh. Hadasana sopa Abu Ma'marin hadasana Abdul Warisi Anil Husaini an Abdillah ibn Buraidah taqolah hadasani sopa Yahya ibn Ya'maro anna Abal Aswadi ad-Diliya iku hadasa nyeritani sopa Abal Aswad hu ing Yahya an Abi Zarin radiyallahu anhu andahu teman setuhunnya Abi Zarin iku sami amidangan sopa Abi Zarin an Nabiya sallallahu alaihi wasallam yakulu halidawu sopo kanjeng nabi laisa uraunno sopo min rojulin wong lanang idda agang ngaku-ngaku sopo rojulin riweri abihi maring liyane bopone rojulin wahuwa halik utawi rojulin iku ya alamu ngawarwi sopo rojulin hu ing wairi abihi iku illa kafaro angin kufur sopo rojulin waman utai sopane wong iku idda agang ngaku-ngaku sopo man kauman engkau laisa kang ora ana iku lahu kedue man fihim ing dalem kauman apa nasab-nasab faliyata bawa mongko becik manggonake sapa man makadahu enggon lungguhe man minan nari saking neraka. Hadatsana sapa Ali ibnu Ayyasin hadatsana Harizun qala hadatsani Abdul Wahid ibnu Abdullah An-Nasri qala sami itu midangat sopo yang sun wasilah tabnal asko iya kulu halidawu sopo wasilah kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ira min adamil firoh teman setuhun iku setengah saking luweh agunge piro piro goro ayat da iya ono yento ngaku sopo arrojulu wang lanang ila wiri abihi maring liane bopone rojul awyuriya utawa ningalake ningalake sapa rajul ainahu ing mripate rajul ma ing perkara lam taro kang ora ningali apa ainahu hu ing ma au yakula utawa ngucap sapa rajul ala rasulillah ing atase kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ma ing perkara lam yakul kang ora dawuh sapa kanjeng nabi. Hadasana sopa Musaddadun hadasana Hammadun an Abi Jamrota kola sami itu Ibn Abbasin radiyallahu anduma yakulu halidahu sopa Ibn Abbas kodima teko sopa waftu Abdul Qaisi utusan li Abdul Qais ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pakolu mongko ngucap sopa waftu ya Rasulullah inna teman setuhuni kita iku min hazal hayi saking ikilah pedukuan min Robi'ata saking kabilah Robi'ah kot halat teman-teman ngaling-ngalingi bainana ing dalam antarane kita wa bainakalan antarane tuan sopo kufaru mudur piro-piro wong kafire kabilah mudur falas namong korauna sopo kita iku nakhlusu tumeko sopo kita ilaika maring tuan ila fikuli syahrin angin ing dalam saben-saben wulan haromin kang mulio walau amarta mongkombok yo perintah sopo tuan na ing kita bi amrin kelawan perintah nak huzu kang ngalap sopo kita hu ing amrin angka saking tuan walu beli hulan neka aki sopo kita hu ing amrin man ing wong waro anagang tetep ing dalam buri kita kala dewu sopo kanjeng nabi amuru perintah sopo ing sun kum ing siro kabeh bi arbain kelawan perkoro babat wa anhala nyegah sopo ingsun kum ing sira kabeh an arba'in saking perkara papat rupane al imani iman billahi kelawan Gusti Allah syahadati alla ilaha illallah wa iqami sholati badal rupane syahadati alla ilaha illallah wa iqami sholati wa ita'i zakati wa antu adulan yanto nekani sopo siro kabeh ilallahi maring Gusti Allah humu sama ing seperlimone perkoro gunim tumkang jarah sopo siro kabeh
Wa anhala nyegah sapa ingsun kum ing sira kabeh aditubba saking ngekum ing dalem kulit waluh. Wal hantamilan ngekum ing dalem gentong wadah arak. Wanakiri lan ngekum ing dalem glugu kurma kang den bolong. Glugu kurma kang den bolong. Wal muzaffati lan ngekum ing dalem wadah kang den blonyoh tir. Hadatsana Sufyan Yamani akhbarana Syu'aibun an Zuhri an Salim ibn Abdillah anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Iku kala dawu sapa Abdullah bin Umar. Sami itu midanget sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawu sapa Kanjeng Nabi wa huwa hale utai Kanjeng Nabi ku alal mimbari ing atase mimbar. Ala eling-eling inal fitnata teman setuhune fitnah iku hahuna ing dalam kono-kono tanah wetan. Yusiru isaro sopo Kanjeng Nabi ilal masriki maring tanah wetan. Min haisu yatlu saking endinggon metu opo kornu syaitoni sungune setan. Babu zikri aslama utawi kiku pemertela ake nuturake kopila aslam wa gifaro wa muzainata wa juhainata wa asja'a. Hadatsana Sufyan bin Aymin hadatsana Sufyan an Sa'din an Abdurrahman ibn Hurmuzan Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abi Hurairah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Quraisyun utai Quraisy wal Ansaru wa Juhainatu wa Muzainatu wa Aslamu wa Ghifaru wa Asja'u iku mawaliyah pira-pira kang nulungi ing ingsun. Laisa ora ana iku lahum kaduwe Quraisy ilah sapa maulan bendoro dunallahi kang sak liyane Gusti Allah wa rasulih lan utusane Gusti Allah. Haddatsani sapa Muhammad ibn Ghurairin Az-Zuhri haddatsana Yaqub ibn Ibrahim an abihi saking bapane Yaqub an Shalihin haddatsana Nafiun anna Abdullah iku akhbaro aweh werto sapa Abdullahu ing Nafi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawu sapa Kanjeng Nabi alal mimbari ing atase mimbar. Ghifaru utawi ghifar iku ghafaro muga-muga ngapura sapa Allah Gusti Allah laha maring ghifar. Wa aslamu utawi aslam iku salama muga-muga nyelametake ha ing aslam sapa Allah Gusti Allah. Wa usayyatu utawi usayyah iku asad durakani sapa usayyah Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Gusti Allah. Haddatsani sapa Muhammadun akhbarona sapa Abdul Wahhab As-Saqafi an Ayyub an Muhammadin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ari Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi aslamu utawi aslam iku salama muga-muga nyelametake ha ing aslam sapa Allah. Bagi faru tai gifar iku gofaro muka-muka ngapuro sopa Allah Gusti Allah laha maring gifar. Haddatsana sopa kopi sotu haddatsana Sufyanu haddatsani Muhammad ibn Basharin haddatsana ibnu Mahdiyan an Sufyana an Abdul Malik ibn Umairin an Abdurrahman ibn Abi Bakrota an Abihi kolan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aro'aitum nerita nono sirokabeh ing ingsun ingkana lamun ta ana sapa Juhainatu qabilah Juhainah wa Muzainatu wa aslamu wa ghifaru iku khairan luih bagus mimbani Tamimin tinimbang saking qabilah Bani Tamim wa Bani Asadin wa mimbani Abdillah ibni Ghatafan wa mimbani Amir ibni So'so'ata. Fakula mongko ngucap sapa rajulun wong lanang khabu tuna sapa Bani Tamim ilah wa khosiru tegese tuna sapa Bani Tamim ilah. Fakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi hum utawi Juhainah ilah iku khairun luih bagus mim Bani Tamim tinimbang saking Bani Tamim wa mim Bani Asadin wa mim Bani Abdillah ibni Ghatafana wa mim Bani Amir ibni So'so'ata. Haddatsani sapa Muhammad ibn Bashar haddatsana Gutarun haddatsana Syu'bah an Muhammad ibn Abi Yaqubah
Kala sami tumitangat sapa ingsun Abdurrahman ibn Abi Bakrotan Abi saking bapane Abdurrahman anal akro atuman setuhune akro ibn Habisin iku kala dewu sapa akro li nabi maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam inama bayaa angin pestine janji-janji ka ing tuan sapa surrogul haji ji piro-piro tukang nyolongi piro-piro wong kang haji bin aslama saking kopila aslam bagi faro wa muzainata wa ahsi bulan nyono sopo ingsun hu ing Abdurrahman Abdurrahman wa juhainata hale dawuh wa juhaina ibnu abi yakuba utawi Ibnu Abi Ya'qub iku saka mamang sapa Ibnu Abi Ya'qub. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Araita critanana sira ing ingsun ing kana lamun ta ana sapa aslamu kabila aslam bagi faru wa muzainatu wa asibulan nyono sapa ingsun hu ing Abdurrahman. Wa juhaina tu hale dawuh wa juhaina. Iku khairan luwih bagus mimbani tamimin. Dini bang saking bani tamim wa bani amirin wa asadin wa gotofana khobu onoto tuno sopo bani tamim ilah wa khosiru tegesi tuno sopo bani tamim ilah kuala dewu sopal akro ibna habis naamge kuala dewu sopo kanjeng nabi wallazi nafsi biati inahum teman setuhuni aslam ilah ikulah khairun yakti luweh bagus minhum tinibang saking bani tamim ilah haddatsana sopo Sulaiman ibn Harbin haddatsana sopo Hamadun an Ayyuban Muhammadin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala dawu sopo Abi Hurairah kala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala kola Rasulullah tadi. Boten enten. Boten enten. Hadatsana Sulaiman ibn Harbin hadatsana Syu'batu an Qatadah tan Anasin nggih radhiyallahu anhu qala da'an nabiyyu da'an ungaake sapa da'an ngundang sapa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al ansara ing kaum ansor faqala mangko dawuh sapa kanjeng nabi hal fikum ana ta iku ing dalem sira kabeh ahadun utai wong suwiji min wairikum saking liyane sira kabeh kalu ngucap sapa al ansor lamboten illa ibnu ukhtin
angeng anake sedulur wadon lanang kedue kita. Fakola mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu ukhtil kaumi utawi anake sedulur wadone kaum iku minhum setengah saking kaum. Babu zikri kohtona. Babu zikri kohtona utawi kiku pamertila ake nutur ake kopila kohton. Hattasana sopa Abdul Aziz ibn Abdillah. Kola hattasani Sulaiman ibn Bilalin an Sawr ibn Zaidin an Abil Ghaisi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Adi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi la takumu ora jumeneng apa asaatu kiamat hatta yahruja sehingga metu sapa rajulun wong lanang min kohtona saking kabilah kohton yasuku kang giring sapa rajul anna saing menungso bi asahu kelawan tekeni rajul babu mau tau iki ku pamertelake perkara yunha kang dicegah apa ma min dakwal jahiliyati saking undang-undange kaum jahiliyah. Hattasana Muhammadun akhbarona Makhlad ibn Yazid akhbarona ibnu Jurayjin kola akhbaroni sopa Amr ibn Dinarin annahu teman setuhune Amrun iku sami amitagat sopa Amrun Jabiran radiyallahu anhu yakulu halidawu sopa Jabir Ghazauna perangan sopa kita ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wakot sabah halai teman-teman kumpul hale teman-teman kumpul ma'ahu sartane Kanjeng Nabi sapa nasun menungso minal muhajirina saking muhajirin hatta kasuru sehingga akeh sapa nasun wa kana lan ana iku minal muhajirina saking muhajirin sapa rajulun wong lanang la'abun kang akeh dolanane fakasa'a mongko mukul sapa rajulun ansorian ing wong bangsa Ansor fagotiba mongko bendu sopal ansoriyu gotoban kelawan bendu syadidan kang banget hatta tada au sehingga undang-undangan sopo rojulan ansori wakolalan ngucap sopal ansoriyu ya lal ansori ya duh jaluk tulung engsut lil ansori lil ansori maring ansor wa qalan dawu sopal muhajiriyu wong bangsa muhajirin ya duh jaluk tulung ingsun lil muhajirina maring muhajirin fakhraja mongko miyo sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawu sopa Kanjeng Nabi ma iku apa balu dakwa ahli jahiliyati utawi tingkai undang-undangi ahlul jahiliyah. Sumakola nuli dawu sopo Kanjeng Nabi ma iku opo sya'nuhum utawi tingkai ansor lan muhajirin wa ukhbiro mongko den wei werto sopo Kanjeng Nabi bikas atil muhajiri kelawan mukule wong bangsa muhajirin al ansoria ing wong bangsa ansor kola dawu sopo Jabir fakola Nabi sallallahu alaihi wasallam da'uh tinggalo sirokabeha ing dakwal jahiliyah fainaha mongko teman setuhune dakwal jahiliyah iku hobi satun kang jember wakola lan dawu sopo Abdullah ibnu Ubayyin ibnu Salulah akot tada au onoto teman-teman undang-undang sopo muhajirin alaina ingatase kita lain rojakna demi yakti lamun bali sopo kita ilal madinah di maring madinah layuh rijana mongko yakti ngeto ake teman sopo al-a'azu pantan kang luweh mulya minha saking Madinah al-azalla ing pantan kang luweh asor pakola mongko dawuh sapa Umar Sayyidina Umar ala natulu anata ora mateni sapa kita
Ya Rasulullah hadzal khabisa ik ikilah wong kang jember li Abdillah isyarah maring Abdillah. Faqala moga dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yatahaddasu ojo omong-omongan sapa anasu manungsa anahu ing temen setuhune Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yak tulu madani sapa Kanjeng Nabi ashabahu ing pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Haddatsani sapa Sabit bin Muhammadin haddatsana Sufyanu anil Amasi an Abdillah ibni Murata an Masrukin an Abdillah radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam wa an Sufyana an Zubaidin an Ibrahim an Masrukin an Abdillah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa Kanjeng Nabi laisa ora ana iku minna saking kita sapa man wong doro bakang mukul sapa man al khududa ing pira-pira pipi wa syakolat nyuwek-nyuwek sapa man al juyuba ing pira-pira gulon kelapi wa da'alan undang-undang sapa man bidak wal jahiliyati kelawan pengundange kaum jahiliyah babu kisati khuza'ah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.